So none shall forget Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Para rawuh ingkang kula hormati saha kanca-kanca ingkang kula tresnani lan ingkang ageng Semisal, semoga Pulau Panjenengan Sudoyo mengaturakan kuci syukur di Gusti Allah yang kamu mahu asih asik, awet saking rahmat hidayah pun. Pulau Panjenengan Sudoyo sangat kepal wonten ing papan punika kanti sehat langsakul. Mungkin, Pulau Panjenengan Sudoyo tansah penyaringan sekat resna sakit kusti Allah yang sangat melapang kesan. orang ingkang yang kumpul kemati dinten menikau pulau, pulau bagian dan daratan perkawinan manfaat jadikau. sedekah punika salah satu galeng saking tidak ke tidak kebencian engkang di pondawa hanya dari agama. Mantan eng Al Quran lan hadis kata piwulang engkang ngadarake yang sedekah punika tunda engkang luhuring lan kagungan keuntungan engkang ageng sangat. Sepisan sedekah saking kresi ibu dosa nambah berkah rezeki. Bondo ingkang kula panjenengan sedaya -se sedhakan senajan sekedhik boten ngirangi nanging ugi saged pikak berkali ing ageng. sedekah saged ngilangi dosa-dosa alih wonten ing hadis dipun terangaken, sedekah kados daya ingkang ngirangi geni tegesipun saged ngilangaken dosa kados geni ingkang dipun adamaken dening Gusti. Katelu, sedekah ugi ndadosaken manah pulau panjenengan sedaya tentrem lan bahagia. Wong ingkang remen nyedekah menapa ugi remen awet saking ndhumuk kabagyan lan nulungi sanesipun. Kapapat, sedekah saged damel sesambetan sosial raket. Nalika kita nyedekah, kita mbangun rasa tresna sesara, empati lan tulung tinulong dadek sesami.

wi dipun paringakan kanti ati ikhlas punika kappun kal sodako ingkang luhur nilai dipunmo pulau Panjennas Sodayyo Kak saming Lestari budaya buddayya awit manfaatipun manfaat dipun berten Turapfan anin ugi Turap diri Pulau Panjenina Sedayo Iendonyalan akhirat makanan ingkang saged pulo kan muki migunani soho Bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.